Nandangi napa, Mbah? Nun, Nandangi napa? bapaknya tunggaan gitu. Oh, Kesale Padang. nah tunggak ini dibabati. Nggih. Ajenge dipopok, Mas. Mboten. Nggih, pun mantun didajal mawon. Oh. Babati niku kersane napa, Mbah? Kesale pandes. Ini lek pandes mopoke penak Padang. Oh, ngoten. Nggih. Nggih. Mbah, jenengan asmane sinten, Mbah? Kula Pak Parno. Pak Parno asli Nggih. Glogur. Glogur. Mbah Parno, jenengan sakniki yuswa pinten, Mbah? Dah duka. Duka. Tapi zaman Jepang pun zamannya, Mbah. Dah duka mboten eling kula. Oh. Supe nggih. Supe. Sakniki buyute pun pinten, Mbah Parno? Oh, tasik dereng buyut tasik putu. Oh, tasik putu nggih. Oh. Mbah Parno ini semangat sekali. Pinten kedok, Mbah, sabine? Mas ngene iki sarek niki lho. Oh, nggih. Kawan. Oh. Niki mboten nate ditanduri sayur napa-napa ngono. Mboten nate nggih pantun. Nggih pawantun tok. Mbah Parno niku asli mriki ya. Nggih asli niki. Asli gugur nggih. Oh. Pengalaman tani pun tuangu, Mbah. Nggih pun cilik mulung bapak kula tiyang tani. Oh. Balik sa semerepe jenengan niku jaman cilik sampai sakniki pun sepuh niku homo sing paling ngentekno tanduran singen niku homo napa, Mbah? Nggih homo tikus niku, Mas. Oh. Lek wereng, Mbah? Wereng nggih wonten sak gagerakan singen niku. Ngantos sakniki pun trei mboten wonten. Nggih. Mbah Warno, rokoke niku mbako napa niku? Nggih lah mbako biasa niku. Oh, mboten damel cengkeh. Damel lah iki. Oh, damel cengkeh nggih. Kersane rada enteng nggih, Mas. Nggih. Lek mboten ngerokok rasane ya napa, Mbah No? Kayak kula ini kayak mboten betang ngoten. Mboten betah. Kemlecut ae ngoten ah, kudu ngiler ae, Mbah ngoten ah. Kudu gawe rokok. Kudu gawe rokok nggih. Mbah Parno singen nggih nate mopo nyingkal nate, Mbah? Nyingkal nate. Saya nyekel sapi singen. Oh, singen nggih nyekel sapi ya, Mbah? Nggih. Oh, sakniki mboten enten sing nerusaken sapine. Nonton. Oh. Yogane Mbah No pinten? Nun? Yogane pinten, Mbah No? Kula sekawan. Oh. Tasik putu tapi nggih dereng buyut nggih. Dereng. Lah Mbah No niku sak pantaran niku tasik wonten sedaya, Mbah? Tasik. Tasik kathah nggih mriki tiyang sepuh nggih. Lek di daerah kula nika anu e, Mbah. Ampun kathah sing mboten kuat. Ilmune paling mboten kados jenengan paling, Mbah. Mbah kersane awet enom niku resepe napa, Mbah Parno? Duka. Guyu tok. Napa terus ndamel gesang mawon. Ngoten nggih. Dadi pasrah mawon nggih, Mbah. Pasrah mawon. Lek pun dipasrahaken niku enteng nggih, Mano. Nggih. Mbah pesen-pesene damel kula kalian derek nom-noman supaya sik gelem tani niku pripun, Mbah? Dah duka Arek saniki lak kaya isin ngoten Mbah tani niku. Nggih, mboten wonten sing purun. Lah nggih niku. Mboten wonten sing purun tani. Lah sakjane napa nggih, Mbah, kok mboten purun tani nggih? Duka. Wong padahal tani niku gawe golek pangan lho, Mbah ya. Nggih, ndene. Nggih. Nah, Mbak Parno ini sampai bingung melihat anak sekarang yang sudah tidak mau tani. Sampai bilang duko. Duko itu apa? Enggak tahu dalam bahasa Kromo Inggil Jawa. Nggih, Mbak, duko niku lak mboten semerap nggih. Nggih. Nah, duko itu mboten semerap, enggak tahu dalam tingkatan bahasa Jawa yang cukup tinggi itu. Kupluk lakene enggak ada kata, Mbak No. Napa? Kupluk laken ngoten niku. Sampai leden iki kecingin ganti mboten ada duit. Lagi. Sampai leden. Tadi Bapak Roni senang sekali. Kupluk atau topi koboi ini.
Nah, ini ngobrol-ngobrol pagi kita dengan Mbah Parno. Mbah Parno ini sangat bijaksana dalam menangani tanamannya. Demikian saya akhiri, wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu. Waalaikumsalam.